Urip niki pancen masalah, hadapi masalah, jangan lari dari masalah, malah tambah masalah. Wong pancen urip iki masalah. Dadi wakil bupati masalah, ora dadi masalah. Dadi kiai masalah, ora dadi. Nek ora dadi pengurus mau mangkat kumpulan kok. Iki MBC kono, ora MBC kene. Angger dadi pengurus kok nesu iki jajal. La ilaha illallah. Duwe bojo masalah, ra ndek bojo. Duwe anak, ora ndek anak. Pancen urip iki masalah kok. Ku tahu amal baik buruk manusia sakarepe kula jenengan lah. Apik olono cawisan kok. Ya Allah, tangis tawa, seneng susah niku ujian. Kabeh niku ujian. Ya Allah, ayo golek mardotillah, niate gawe ibadah, lisan gampang ucapno, angel nindakno. Iki dina rusak perkara 6 perkara niki. Karena apa? Sitatu asya tuhbitul akmal, ono 6 perkara sing dadekno gagar wigar ngamal menungso gagal gak ditampa. Sing pertama napa? Al istighalu an uyubil khalqi, seneng ketungkul sibuk golek eleki wong liya padahal awake dhewe bosok kakean. Nyun sewu Pak Wakil Bupati, enten dawuh ngeten, idza lam yajid laka hakidan fa'lam innalaka insanun fasilun. Nalika kowe urip ora ana sing ngolo-ngolo, ora ana sing mitnah, ora ana sing iri, ora ana sing drengki, ora ana sing hasud, ora ana sing serik sumurupa, sejatine sira uripmu gagal. Mula nek difitnah pun jarke mawon. Suwe-suwe bangka dhewe wong. Berarti niku berkah. Wong nek difitnah berarti berkah. Amin Allahumma. Wong diolok-olok berarti mulya. Wong diiri, didrengkeni, dikasuti nikmat dugi saya gedhi perjuangan. Suryatan tan fidyatan ngene wis salah, ngono salah. Ya Allah, pengurus serba salah kok. Oh kalau sugih paling yo golek tuyul ngono iki jajal. Ya Allah, tuyul niku TUYUL. T niku tekun. Wong ki nek tekun ra ketanggo tekan kok bakal tekan. Step by step, selangkah demi selangkah. Oh niku usaha. Direwangi gawe roti, ngono sing nggih sallallahu Muhammad. Nek mlenuk roti ini kok mau kan. Ya Allah Gusti, Masya Allah. Iki sponsor lagi. Ya Masya Allah. Usaha al harokah barokah. Angger gelem polah-polah obah-obah ayo untuk berkah. Lah kok ora gelem nyambut gawe pengen untuk kaya gedhe ning ndi? Playune ngapusi kancane. Lho ngene iki jajal. Ya Allah Gusti gegeren dunya niki masalah MBG. La ilaha illallah. Sabar. Shallallahu ala Sayyidina Muhammad. Niki lho Pak. Ora gelem usaha nek ana kancane sugih serik. Padahal tuyul iku penting TUYUL. Niki lho. Angger usaha ra ketang nyoblek-coblek suwang eting gelenter mampu ketundung gudel pagem mole rak wiri sapa guyu delik sir pong delik kopong sir pong delik kopong sir pong delik kopong sir pong delik kopong. Niki aja iki sembarangan niku ra ketang nyoblek-nyoblek napa pelaosan. Lho gembili sak kendi-kendi, ganyong sak gentong-gentong, jagung ledung-ledung, tewel sak gudel-gudel, ekol sebakul bakul kentang panen pirang-pirang. Lho kiai nek tok angger panen kentang gawe rong sak. Alhamdulillah Yai, nandur kentang saged damel tumbas kathok. Mangke semongso-mongso kathoke suwek kentange metu. Nggo sik ta rungokno sik. Rungokno nandur kentang kena gawe tuku kathok. Niki kathoke lho. Rungokno sik. Nandur kentang. Kentang ngene iki mriki. Mriki lho Bu. Nandur kentang mriki kena gawe tuku kathok. Semongso-mongso kathoke suwek kentange metu. Kentang sing kene iki lho. Kentang sing ning kene iki lho. Lho nandur kentang ayo metu kentang to yo. Pikiranmu kentang sing jero kathok kok. Kurang apa? Ora ketang kuwi nyublek-nyublek napa suwenge teng glenter, suweng anting-anting mutiara duit emas ki diler kok. Kowe anggere gelem kok cublek-nyublek napa-napa. Usaha keringet mulu sing barokah. Mung mbok keloni duit ora mbok kei. Pamite ning pasar tuku terasi, lah kok terus minggat ora bali. Tanggaku jenenge Sri. Yo ngeloni duit dikai ora mbok keloni le duit iso mbok transferke bekakas kuwi ora iso COD
Lho nggih napa mboten? Ya kudu njaba jerone ngono lho, guys. Lho kok guys iki lho. La ilaha illallah. Tanpa duit ora iso, suwenge teng gelenter, mampu ketundung gudel. Gudel iku bayi cilik anak iki lho, mampu duit seneng kok. Nangis gulung kumping walah kana 20.000 bodho ngene iki wah ya Allah cah cilik-cilik niku muter anak 5 mlaku nggone makne dhe mulih 50 ekuran 250 makne entuk duit kok anak kon ngemis kabeh kok lah kok semene tok anu Pak nggone Pak Demin ki zong ngono ki jajan ora wis ngono ki ngarani zong kok piye jajan la ilaha illallah sallallahu Muhammad cah cilik mampu duit seneng kok kayak 20.000 ya Allah, mai pentol mai mas aku kecil belum tahu yang ngomongil tak sentil tak sentil caci lemong nek Pak Gemo gerang gaplok tua nek ora duit matane ijo kok Pak Gemo lirak-lirik nek ora duit matane ijo ya Allah wong edan malah dandan bengkong gawe omah gedhong Durjana saya ndadra begal tan sondrugal maling matane milang-miling copet delalah nyawane awet ha kandhani kok la ilaha illallah guyumu apa pe balik kok Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kacamata las ditenggo kok kene ora bloloken kok. Ya Allah Gusti, sapa guyu ndelikake korupsi pirang-pirang miliar kecekel KPK dikecerek polisi. Disuting ning TV yo jeng guyang-guyu kenter kuwi kok. Sirpong dele. Omahe magrung jupine kinclong masih mak sontak tombong, mobili melong-melong besok akhirate kopong kosong. Monggo kula aturi pinarak wonten neraka. Golek duit riwangi do stres entuk duit nggo jalan-jalan jale nggo ngilangi stres duit entek strese balik neh kok saiki sing sugih stroke sing kere stres kowe milih ndi kira-kira milih pundi Pak dadi wasuke nek penyakitan mobil anyar tes bokonge udunen 3 lha piye lek sate rong trek kono ku iso ora wani mangan darah tinggi mbeng mlinjo boto angger meja ana ora wani mangan asam urat. Wong sugih duwite akeh, arep tuku sembarang iso, arep mangan ora kena mergo awake lara. Sing ora duwe waras wiris mangan sembarang kena ora apa-apa, arep tuku duwite ora. Ya Allah Gusti. Mula sing nomor 1 niate kanggo ibadah. Mas kali niate ibadah Mbak Akidah, niate ngibadah. Ombah-ombah olah-olah ngurmati bocah lumah-lumah ku yo ngibadah, golek mak isah ku yo ngibadah. Allahumma rungokno niki nduk. Njogo maksiat netra mbiyen weruh pipi alus kepencut oleh seman kepelut ora kok egolan kepentut-pentut tak durung duwe bojo saiki wis nikah rabi Mas Galih wedang jahe nggo tulak angin nek wis duwe dhewe ora usah pengin mung beda bungkuse jerone padha wae ora percaya bukai apa piye lho nggih napa mboten ya Allah Gusti ya ora kae lemu la ilaha illallah pikirane kok ya Allah niki tujuane nek wis ngeten iki banyak bintang di langit hanya satu yang bercahaya banyak wanita cantik yo mung Akidah yang tercinta lho ngono Akidah yo ngono kerembulan naik onta lho yo jadi protes wong parian kok kerembulan naik onta banyak pria tampan yo Mas Galih yang tercinta ya Allah langka wong liya sing tak damani nang dunya sekliyane rika dilagalia maine tum sepiar karike tum sepiar karike tum sepiar karike dilagalia oh wis engko malah tekan titik kok
Pokoknya tujuane omah-omah siji gawe ibadah, ora mung penganten anyar, penganten kawak sing luwih penting yuk. Ayo Pak Bu, sekolah sak jangkah gawe ibadah. Ngaten nggih, Bu? Nggih Pak nggih. Sing penting penganten kawak rungokke, manten anyar rasa tak kandhani wong bocah ki pinter, bocah sarjana, bocah ki seneng-senenge ora usah dikandhani, manten anyar iki gak ana wong manten anyar tukaran. Masyaallah, nguyuh wong loro adus wong loro entut sedepe ra karuan sing manten anyar. Telek kambing bulat-bulat temblek rencung rasa coklat. Sing wedok entut makit apa mau dientut Mas. Aduh manise. Tapi nek muni anake loro telu kok ya Allah diapurmu ngebrok minggat kono. Lo sesuk meteng meneh. Ya Allah, shollallahu alaihi sayyidina Muhammad. Siji tujuan omah-omah iki gawe ibadah. Mula gagar wigar tanpa karya, aja seneng golek eleke wong liya, awake dhewe mesti ene kurangi mesti ana. Lho kok kene iki, ora kok wong lanang dumeh wong lanang, wong wedok dumeh wong wedok. Kedah rukun, rukun iku enak. Apa wae nek rukun enak senajan ki mau nek dhewean ora enak. Jajal umpama jenengan dhewean gembrojos kepringit umpama terus sampean ngambung kelek sampean iso mendem nek dhewean tapi nek apek niku nglumpuk. Apek kalipek iso ngono ki rukun ya sedep kok. Ngeten iki lho, apek nglumpuk sedep. Lombok nek pangan dhewe alah gaber-gaber gak enak. Nek mbok nom rapati nek mbok tuwa Kang gaber-gaber tenan. Brambang tok mbok pangan dhewe ya ora enak. Uyah langsung mbok cendoki apa ya ora mrodoli usus iki. Umpama terus mangan ajinomoto langsung disot dhewean ku ya ora enak. Barang iki nek dhewe-dhewe pancen ora enak, tapi nek kon rukun jajal to. Barang sing ora enak wadahana dadi siji ning cowek Lombok Brambang moto terasi tambah uyah kaya terasi sambel Raden nunan. Inu tenan. Lho nggih napa mboten? Rukun yang sakpore iki dandang dadi kuntul, kuntul dadi dandang wong liya, dadi sedulur, sedulur dadi wong liya. Perkara sepele dadi gawe iki dina, bodho wong liya diparani mara, sedulur tunggal BOL jejel griya kok ya ora mara. Ngono ki ya ana. Wong ya teko. Dadi banyu moh nyuwek, dadi godhong moh nyiduk. Dadi banyu moh nyiduk, dadi godhong moh perkara sepele ya Allah Gusti. Mula niki halalun bi halal niki ayo rukun enak Pak. Nek gelem rukun lho, ibu merek mboten iki? Ibu rungokno. Bekakase wong lanang kuwi ora enak nek mbok go dolanan tok. Lah mbok sentik bekakas kok kaya ngene iki. Ora ana balung iso ngacung. Bagi rono bagire nek mbok slenti tok ancen ora enak yo lho temenan Pak bekakase wong wedok ki ora enak nek mbok iliri tok lir mbok iliri tok yo ora enak wae wong wedok yo ora enak wae wong lanang ku yo ora enak tapi nek mbok tokno kon rukun nunan masuk ya Allah rukun saiki ki angel ra karuan kok. Pengurus lama karo pengurus baru niku. Lah iki ana MBC ana kalbe ana nikahan mlayune mlayu dalah. Sallallahu Muhammad. Pun sing ajeng mulih sik mboten napa-napa. Mboten napa-napa urusane kali Mas Agus Subianto. Sallallahu Muhammad. Ya Allah Gusti, masyaallah. Niki monggo kula panjenengan kabeh nek dinyati ibadah insyaallah barokah sakinah mawaddah warahmah Allahumma ayo Mas Galih kerja paijo paijan ora kerja ora lah dalah yo kerja wayang ibadah oke kalau hanya untuk mengajar duniawi saja buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu. Ngono lho maksudku. Ya Allah Gusti, pelan-pelan, alon-alon pun ngantuk napa dereng? Yuk ngantuk yuk. Mau terus ndonga malah cepet ya Allah Gusti. Ya Allah nyambut gawe ning aja ngantek lali ngibadahi. Golek duit, mobat mabit, salat mung 5 menit, ping 5 selawi menit ijake sing kanggo golek duit. Nggih mboten? Ning omah kowe wegah nganggur mbok undur-undur petani do lali pedagang ngarang kadang supir kocar kacir pegawe do karepe
Ya Allah, syukurmu ning ngendi kalau hanya untuk mengejar akhiratmu saja, tak mau kerja, tidak mau berusaha untuk dunia. Sementara hidup ini kau membutuhkan dana uang untuk membayar, butuh makan, tempat tinggal, angsuranmu lunas, mengapa golek utang lagi? Lunas utang meneh. Angger lunas utang meneh kon ra ngelu piye to? Lunas ganti PCX. La ilaha illallah. Mingkup mekar meneh. Bang Kidil, Bang Plecit, Bang Setan, ya Allah, bar subuh ning ngarepan kok. Jelotok Bang Setan tekan kene ora Bang Setan niku. Ya Allah, sing penting niku fungsi, ora kudu gengsi. Lu sing lanang dadi mlethek gegere, sing wedok bendina CO. Boyo sing penting niku fungsi, ora kudu gengsi. Sufra ora apa-apa, sing penting kang fungsinya. Sampai lokasi menelengi kula, sufra ora apa-apa, bangsa sufra ora apa-apa, ora kudu PCX. Sufra sejuta kenangan daripada PCX sejuta per bulan. Ngeluh malah sampean ngelek angsuran. Wis pokoke dinikmati bangser-bangser ora apa-apa. Asor tata ndhiri sepenting mulya makom derajate Allahumma. Siji golek ilmu, loro berjuang, telu nyambut gawe. Wis tau tuku klambi dhewe, tuku bensin dhewe, sing penting barokah awak waras. Bualah anak jemika bojo meteng meneh bangser. Alhamdulillah. Lho bangser kali kiai mlebu swarga, dhisik bangser kok. Cek lokasi aman yai masuk mlebu swarga bareng kiai, bareng mlebu bangser metu naik. Lah subuh orang ngepam kok. Terus ngepam subuh ora sembayang. Ya Allah Gusti. Lah wong ngepam pengajian kok subuh ora sembayang Bang Seridian. Awas kira anak buahku ya Allah Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho niki monggo ora kudu gengsi, sing penting fungsi. Avanza ora apa-apa, sing penting fungsinya. Ora kudu pajero panas njaba. Delokon suarane didit kuwi kridi. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Nyuwun sewu, Pak Wakil Bupati, jenengan sesuk tasih enten tugas. Jenengan menawi badhe kondur yen mboten napa-napa. Estu saestu niki. Iki aku mesake arep mulai isin kok. Jenengan kondur yen mboten napa. Nek jenengan mengke ngunjungi, kula ngajine sedelok mesake sing ngundang niki kowe. Lah nek suwe-suwe mesake sesuk tugas penting kok. Saestu Pak Wakil Bupati jenengan sampun nenggo sawetawis katuran anu mawon mboten napa-napa. Kula wetok mesake kok piye. Saestu bolo nggih, monggo saestu Pak Wakil. Los iki. Los. Oke, baik. Iki Wakil Bupati istimewa iki. Biasanya kita nyambut mulai kok. La ilaha illallah. Sehat Pak Wakil Bupati, sehat. Duduti Pak Wakil. Iki ngene kok nganti digodhog malaikat tempiling malaikate. Boloku iki sallallahu Muhammad. Niku ya Allah kula ewet kok rasane iki nek kedat-kedat kesuwen. Pak Wakil Bupati ngantuk sesuk iki nggoto. Pun lanjut. Oke, baik. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Sekarang aku putuskan ngantek tengah wengi ngajine dilosake Wakil Bupati Jose. Kalau hanya untuk mengejar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Mikir rakyat, yo mikir akhirat, kembang rawe loske. Jaine ora iki, guys. Ya Allah.
wajahtu bi amwalim wa anfusim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun. Wong sing iman, wong sing ibadah nang pangeran ora bakal mamang. Ngeten niki Masya Allah, berjuang kelawan jiwa raga harta benda, merangi hawa nafsu sing kudune ngantuk mulih mapan turu tetep mendelengi kiai golek ngilmu niki Masya Allah ulaika humus shadiqun. Wong sing bener, wong sing temen, wong sing jujur, sing makmur besok ning alam kubur. Amin Allahumma. Niki nyuwun sewu. Aja mamang kangelan entuk bayaran, nandur mesti ngunduh. Kawruh ana hakmu ki apa, kewajibanmu kuwi apa. Ruwet rentek ing donya, jalanan menungso wis ora padha gelem nglakoni kewajibane urip, wis ora tertib. Seneng golek eleke wong liya padahal awake dhewe bosok kakean dosa ya Allah. Mula ngaji ngatur jiwa dandani ati jenengan tengok-tengok kaya ngeten iki Fadlul Muta'alimin ditulis kaya dene fadilah wong ngaji besok aji rekoso mulya tirakat munggah derajat. Allahumma metu teko ngomah medun malaikat ngepyakno suwiwi niki jenengan mangkat ngaji malaikat ngepyakno suwiwi mangkat ngantek bali diawat-awati wong sing ngaji niki disoting malaikat sing entuk senek loro sapa ngono ku yo ketok dikandani kok iki wong sing bakal entuk nikmat entuk rahmat awake sehat asam urat minggat. Amin Allahumma. Masya Allah jenengan tengok-tengok ngeten iki Masya Allah dijogo saking tumindak Allah tumindak dosa umpama jenengan ora pengajian gak teko ning emperan ngucah tangga sampean numpuk dosa ora krasa bareng teko slamet sangka dosa. Allahumma kiai ki sok rahmat jenengan kok gelem mentelengi kiai entuk barokah kiai katutan entuk rahmat awak sehat asam urat minggat entuk barokah ngaji. Allahumma sajangkahan selangkah demi selangkah munggahno derajat selangkah demi selangkah dosa kula jenengan di ngapura. Monggo kula jenengan jasmani dipakani rohani ya dipakani jasmani pakan sego lawuh sayur rohani pakan pangendikan dawuh pitutur jasmani kurang mangan gering guru rohani kurang mangan sok keliru. Ayo ngaji golek ngilmu besok bareng-bareng swarga mlebu. Allahumma. Ya Allah Gusti, mikir repot ora ana lebare, Pak. Nomor loro tujuane omah-omah ikhrajul ma alladzi yadul itibasu bil badan. Tujuane omah-omah kanggo ngetokno banyu. Nek banyu iki ora dintokno awak pating greges. Apa to ki? Rungokne sik. Rungokke. Tujuane omah-omah Mas Galih, dipikir iki Mas Galih. Ngono. Pokoknya tujuan omah-omah kanggo ngetokno banyu. Nek banyu kira dintokno awak pating greges bojo nesanesu bukaan bekakasmu. Masuk lanang ngamuk udo puntoh waras-waras. Lu kadang-kadang kok. Lu temenan lu tak kandhani manten anyar ndo akidah. Bar salat isya engko rasa katokan kekno. Lho manten anyar kok katokan hukume makruh. Lu tenang kok. Bar salat isya wadaan toto ora sakatokan kekno karo tawa-tawa Mas. Lho manten anyar iki penting kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong tuwa mara tuwa Pak Gus Subianto. Ngene iki nek ndi mantu anyar aja ngantek niki nyun sewu gawekno kamar sing rapet aja nganti ana sing bolong. Urung ngantuk ento-ento turu. Aja ganggu arep digaweke putu. Aku kelingan zaman cilikan kula mbiyen cara Kiai Lukman gitu kan ning bocah-bocah cilik mbiyen kan turun ning masjid ngoten iki. Mbiyen langgar dereng musala dereng langgar geladak niku lho dereng enten listrik, listir oncor ufli. Lho kiai kan fasih tak ufli. Aku kelingan mbiyen cilik niku ya Gusti meja cilik iki diuplik diadepi Mbah Yai Bapak Tabah Bakas Robi tantu matur untuk maru babi turu ngono kae. Biyen turu ning langgar ngoten nika ning musala ya Lukman ngiling-iling to. Biyen cah nom-nom bocah-bocah iki do turu ning langgar ngoten nika. Lah omah biyen kan jeh cara desa kan omah gedhek ngoten nika.
Omah mbiyen kan jelek-elek gedhe wonten niku. Lah dalah manten anyar, bocah nom-nom sing dudune langgar ngoten niku. Ana manten anyar kok alah ya Allah. Sing jenenge gedhek dipoteli nginceng kok. Aku melu kok. Lah dalah do malah bareng ambruk niku wah ngamuk mantene kok. Mula kamar kudu sing rapet. Urung ngantuk, ento-ento turu. Enten ceritane manten anyar arep garepe erpane ora turu-turu gelisik. Ayo Dik, alah Mas sedo melek Mas. Lah iki wis kaya ngene, taleni sik Mas. Aja ngono to Dik, ayo to Mak. Ayo to Dik wis kaya ngene. Alah engko lho Mas, wong Pak Ice melek kok Mas. Isin nang omahe. Alah ayo to Dik. Wis Mas tak kandhani, iki gandeng wido melek ya Mas yo. Di kesempatan buka sumbangan, manten gak sido nggarap PR, buka sumbangan Mas tulisi Mas. Ya wis, Kang Pardi 100, Kang Cupri 150. Agar kendu begagas iki kon polisi. Bocah iki ngano sing lanang nganu utang kae. Lah yo Siti anu gelas, kadune iki werna anu gelas ngono kok. Terus Parmi piring werna-werna kado dibukai, semoga gak sida buat gawe bukai sumbangan. Delalah ana entuk kado, jelalah ku dibukai isine jam tangan. Dinggo karo sing wedok. Delalah jam iki rada cilik, sing wedok ki muni ngene, "Mas, kok sesek?" Lah pakane krungu, "Ancen ngono, Nduk. Pertama pancen sesek." Iki apa? Wong tua kon turu kaya ganggu ya Allah Gusti. Mula kudu sing rapat, aja ngantek ganggu arep digawekno putu. Sallallahu Muhammad. Nek gawe anak nganggo jopo Mas Gale, aja ngger plak-pluk. Lho, wong arep nandur pari kae, ya diresiki sik sawahe, kira akeh sukete ya dibabati. Sawah ki lho. Pikirmu kok tekan kendi-kendi ki lho. Nek arep nandur ngono iki aja kesusu langsung tengah yo pinggir sik to Mas Gale. Sholawat ping 17 sebulke bathuke. Arep munggah maca bismillah sik ping 21. Kudu dikandani kiai kok. Suwen iki ngono ki jajal. Allahumma janibni syaiton wa janibni syaiton marozaktana. Mas Gale mau hafal napa dereng niki? Nek durung hafal tulis dhuwur ambil. Angger munggah diwaca. Ben dadi anak genah soleh-solehah. Allahumma. Aja ngger plak-pluk kaya tanggamu gawe anak orang nggo jopo bocah dadi rambut semiran abang wah kaya BMD. Bule mung ndase kok. Dompet ra ono isine gayane dirantai lho sing nyolong sapa to Le. Mula nek gawe anak iki nganggo jopo lho iki penting kok. Kanjeng Nabi lu seneng ra karuang nek umate duwe anak pirang-pirang bakal duwe umat akeh arep pamer karo nabi-nabi rasul sadurunge paling akeh umatku mula gawe anak sing sakake Kanjeng Nabi luwe seneng anika iki kok iso mutamati to guys. Anikaku sunnah niki nikah niku sunah Kanjeng Nabi. Nek wong ora gelem nglakoni sunah Kanjeng Nabi, nek ora rabi ora dianggap golongane umat Kanjeng Nabi. Mula ayo ndang rabi. Sallallahu Muhammad. Niku diniati ibadah Mas Gale, tenang Mas Gale, sabar tenang Mas Gale. Ya Allah Gusti, pokoknya diniati ngaji. Ya Allah, tobatilai Quran, karomai Quran. Besok duwe anak ahli Quran, ahli iman. Allahumma ayo ngaji, neng pengajian mirengke waosan Quran. Kanggo tombo dandani iman supaya ne uripe selamat aman. Ayo ngaji neng pengajian solawate jo ketinggalan kanggo golek ing pitulungan syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Iyo ngaji karo kiai wah mesti mengkoti dongani. Iyo ngaji ning sida mulya mudhun salah ning sida mukti muga-muga murah sandang rezeki ora rezeki sida mukti iso kaji sida mukti salah sida mukti ora rezeki kanggo ngasih
Macedor, macedor, macedor. Lah sing cedak son ki malah dingkruk ora balik kok meneng bae. Sing pojok kurang bae kok dingkruk kok ora balik iki. Dingkruk kok ora balik, iki mesti ngantuk getak macedor lah dalah. Kaget Mbah ya Allah. Nek kira-kira anake sing kaget nganti lono-loro panas, golek godhong sangketan karo sawanan, karo njaluk rambut kuning demak rono. Kowe njaluk rambut ndi wis tak takeni. Lanjut. Oke, baik. Pun. Siji niate nggo ibadah. Nomor loro kanggo ngetokno banyu. Sakinah mawaddah warahmah litaskunu ilaiha. Iki litaskunu karepe napa? Ning kono maksude anteng tentrem sakinah tenang ning gone wadahe dewi-dewi. Aja diecer-ecer karepmu dhewe rungokke iki. Listaskunu ilaiha. Wa ja'ala bainakum mawaddah warahmah kasih sayang mulo jenenge takwa taqwa walib tak tawaduk saling hormat menghormati kon andri mau panduming Gusti wusah lapang jembar manahati alif ulfa kasih sayang salami aja mung manten anyar. Tapi nek kok tukaran ya Allah nyuwun sewu Pak. Niki tujuane lha apa golek dulur. Lito labil kurobat kanggo golek dulur. Ngger umpama urung kenal Pak Agus iki dadi bapakmu, urung kenal Ibu Meka ya iki ibumu. Kowe gelem bojomu kudu gelem keluargane. Oh alah ya Allah nyuwun sewu. Kula mohon matur kala wau. Nikah hukume sunnah. Bekti wong tuwa hukume fardhu ain. Aja pisan-pisan wani wong tuwa ana dawuh ngene. Idza tarakal abdu addu'a lil walidaini faqad yang qatiu anhu rizqa. Sapa sing ninggal ndongake marang wong tuwa urip ora mbok mulyakno mati ora mbok kirim donga padha karo nutup rezeki sing bakal teka. Rungok kene iki. Aja pisan-pisan kowe nglakoni sunah. Kowe duwe bojo wani karo ibumu ngeden 9 wulan 10 dina ora bejo soroh nyawa. Kowe ora metu teko telole ngeden kaya ngono. Lekasan 2 wulan bingung ngono wong pirang-pirang. 4 wulan kejut-kejut kei nyawa ngapati utang dilakoni demi jaya bang bayi. 5 wulan saya gede 6 wulan mundul-mundul ning batukan. Hawane arep nguyuh. Nggih napa mboten Bu? Wong kula nggih ngoten kok. 7 wulan bayi saya gede 8 wulan bayi mancal-mancal golek dalan. Ngono iki dhisik-isik surat Yusuf surat Maryam. Ojo malah kejak karo kiran tutupen botolmu lah dalah. Bayi joget ndas ning dhuwur sikil ning ngisor metune kangelan. Sesar kaya ngono kuwi. Wacana surat Yusuf surat Maryam. Sebul bayine salto ndas gampang metune sikile. Lho dikandhani kok. Iki donga 8 wulan ya Allah mlumah kaya gunung segeh-segeh le ambekan miring kaya prau glimpang mengkurep malah kaya timbangan ndodok kaya celengan macan. Ora percaya golek ana wong sing meteng jajalan kon ndodok persis kaya celengan. Ya ora ngandel yai mosok celengan bolongane ning ngisor. Maksud kula kaya ngono rekasane dadi wong tuwa. Aja pisan-pisan ki wani karo wong tuwa. 9 wulan punjul 10 dina buka loro ya Allah larane buka 3 ya Allah dhuwur ayo nduk wis ketok rambute nduk lah nduk ajen ngono ajen kok lanang wedok gelem ayo nduk koyo ngono ki kok bareng wis gedhe disekolahke dipondokke dingasike sarjana bareng sugih duwe bojo duwe anak ya Allah wong tuwa kok guwak ning ngene panti jompo arep urip mulya kok ngendi kowe le kowe iki nek kepengin tekan pekelaosan kudu lewat dalan sampeyan arep nyabrang kali kudu lewat jembatan senajan jembatan rada elek-elek kudu mbok liwati nek kepengin lewat tekan tujuan sampeyan ridho biridul waliden nek kepengin ketemu Gusti Allah kudu lewat wong tuamu senajan wong tuamu goblok bodoh ireng kuwi wong tua kudu dadi lewatan jembatanmu aja pisan-pisan yo lek wani karo wong tuwa karo dulur sing akur sallallahu alaihi sayyidina Muhammad lito labi rizki nikah ki tekoni rizki wis tok kancamu dulur pakmu lek kabeh do ngamplepi berarti modal mulai dugi wis tok rabi kere disugihke aja kuwatir pakmu lek mbiyen ra ndek apa-apa saiki sugih mobil anyar kuwi kredit le ndelalah ya iso ngangsur pokoke anggere rabi sugih Allahumma tujuane omah-omah kudu nasri kanggo ngrekso nasab ben jelas ben galih ben cetok ora kok anak yang ku kandung ayahnya sekampung piye toki mulai ana pernikahan
akad sing bisa ndadekno halal antawise wong wadon karo wong lanang berhubungan kegepokan sesenggolan uga suwijine ikatan untuk membentuk suatu kehidupan rumah tangga dan keturunan ngeremno peninggal ben ra keluyuran belayangan pecicilan jenenge pernikahan sakinah mawaddah rahmah tenang iki mergo nek wis duwe bojo iki wis rada tentrem ayem Allahumma. Iki tujuane omah-omah nailul ladat kowe mengko bakal entuk nikmat ladat nikmat ya Allah aja ngantek lali sing aweh nikmat nek subuh aduh salat njaluk imbuh lebar subuh ora apa-apa nduk pake pas lunga alhamdulillah ya Allah Gusti wong karang ya pernikahan sing kula omongke ya nikah-nikah niki to nggih sallallahu Muhammad pun ngantuk napa dereng lanjut. Monggo Pak Wakil Bupati wedi kundur. Aku ora enak kali Pak Wakil Bupati kok. Niki mesake awake kesel saya tugase pirang-pirang kok ya Allah. Ampun inti kula jenengan ampun golek eleke wong liya. Mboten napa-napa saestu Pak Wakil. Salin jenengan sesuk tugas kok. Penting banget niki wong pejabat iki ya Allah pun pokoknya ngerti fitnah pun tenang mawon Pak Wakil pun biasa pun jarake suwe-suwe bongko dhewe kok mungkin kumpul kiai untuk berkait kiai wis diintini kiai mboten napa-napa estu muga-muga ya Allah hasil maksud dunia akhirat amin Allahumma nulat ayo dibawani kersane monggo nggih kae ngojek kok ya monggo niki saestu monggo nggih ayo dibawani ndereke Pak Wakil Bupati nganggo bawa sik Pak Wakil monggo saestu nggih mboten kula pun paham saestu kula ikhlas ridho saestu daripada jenengan nggih engko nek ning kene kesuwen ajiku sedelok iku mesake to sing undang larang-larang sallallahu Muhammad ayo esuk kebiuran piye heeh oleh ngene Gusti Allah ngono nyuruh perahu ya ayo ndak dibawani ndak derekaken pokoknya Bu Wakil Bupati juga pokoknya dalam perjalanan selamat monggo ya udah dibawani disenggai bareng-bareng guys begawe melek matamu lho kayono lakon santriwan sing putri santriwati komakan ngaji tumerape wong jawi manang kupat janure wis tuwa manawi kuwalapan nyuwun pangapura dikuruk wae nyedak iki kok persiapan karepe dhewe cah kuwi. Dijak omongan ngene-ngene orang ora ngerti blas galang ae. Iki persiapan kowe le. Nggih. Iya. Kelakon mulya kai ono padesan papringan supaya dadi mulya kelakon sinembadan kelakon ya sida mulya dumukti besok rejaning jaman katelah desa sida mukti iki terusake Bupati gendongan dhisik. Ketoprak sik iki. Mengke jula-juli ludrukan terus jaipongan terus wayangan sing kuat entenono ora kuat mulya urusane Pak Agus Subianto. Pancen kaporo nyoto. Geger gembir. Ana iring kiwa. Kadipaten Pati 250% pajak diunggahno bladalah. Geger gembir rewel-rewel Sang Adipati Sudewa Papunjara ngono.
papan sik. Niki jar mulene enten sing aja maksul ini. Lanjut iki. Lanjut. Pun los pokoke iki. Ayo nduk dilanjutke. Heeh. Kentongane digunakake kok. Kok yo karepe dhewe. Lah ngono lho kok ya. Iya. Lah iya kan ketoprak bakaran kok. Ya. Sing peparing ben urip iki ora montang-manting, gresula tambah rekoso, grundel ngedumel tambah kepetel. Nek kula jenengan kok eling insyaallah ora montang-manting. Allahumma aja seneng golek eleke wong liya, ati atos ayo tambah nono. Wong ngaji ora bendina, ya Allah. Siraman Quran innamal mu'minuna niki innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sak temene wong-wong sing padha iman ini adalah saudara. Ayo nyambung tadi paseduluran, ikatan perdamaian, nepung sanak kadang dami siji lan sijine. Mula MBC iki ayo ranting-ranting dikompakake datang ketua MBC. Ayo sing sabar. Panjan wong sakniki niku ya Allah akeh wong keminter akhirnya ora bener, bumi saiki do keder, bumi keder dadi horeg, menungso dadi padha umek, sing dhuwur mangan wareg, sing ngisor kelepek-kelepek. Wong tuwa saiki wis do ampek, ambekane do sesek, mikirke anake do koplo congyang whisky esmoni diudek-udek ngantek keletek-keletek, anake wedok ya do ndablek-ndablek, pecicilane ora mandek-mandek, senengane iki nek dimek-mek. Lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, sego mlebu rasane nek, jebul jero ana jabang bayi saulek-ulek. Mbuh sapa sing utek-utek goro? Mulai panas susah kita iki. Ayo nduk urung lebar gaweamu ayo nduk. Ya Allah. Wedang jahe gulane batu enak rasane saya dalu. Ayo nduk. Suci bermakan ngaji kita sami matur nuwun suarane piye. Ayo sengakmu piye jajal lanang meneng kok bujublek kowe ayo diajak. Ngaji Mas, monggo ngaji, yo padha ngaji. Manut dawuhe Kiai ngaji, ngaji. Niki cedhake kabeh iki ngene ngono. Karepe dhewe kaya. Ayo. Esuk wisata ning Pelausan. Yo sarangan. Iki saringan kene iki entuk tok syukuri ya. Ning ngaruh kakok-kakok saringan tekan mburi mentem kabeh. Ayo. Sampai
sing mangkat ngaji entuk tombone ati. Mula santri-santri rungokke sing padha rawuh niki nggih bil jari wa tanwini wa nidawa al wa musnatin lil ismi tamyizun khasol. Sing wajib mulangi santri niki ora mung Yai Lukman Hidayat Itoha ora rungokke Bapak Ibu. Anak niki genah apik nyuwun sewu. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yaumal la yajzi walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a. We wedya mring Gusti kang kawasa lan wedya besok suwijine mangsa ana bapa ora iso nulungi putra, putra ora iso nulungi bapa. Nek nomere ora padha, gelombang ora padha, password ora padha, Pak. Nyun sewu niki, Pak. Niki, ya Allah. Wong tuwane ahli wiridan, ahli Quran, anak do omben-ombenan, gak sida wong tuwa munggah swarga diseret anake nggo bancik ndase ning neraka. Wa rafa'u mubtada'an bil ibtida'. Sing iso ngrafakno mulyakno munggahno minterno ngapikno derajate putra ngambil maknawi ibtidak ngambil wong sing agawe maknawi bengi-bengi gak ono sing ngerti rahasia ilahi ibtidak kawitan bapak munggah mak dadi anak iki sing wajib minterke bapak B bertanggung jawab A atas B pendidikan A anak ka keluarga ibu ikutan B budi utama bapak ibu sing kewajiban ngei ilmu ning gandeng ora iso mulangi ilmu ora ana wektu iki mulane sawalan mulai tanggal 14 niki do diangkatno wa kadakarof khobarin bil mubtada kadakarof khobarin bil mubtada nek anakmu kepengin iso dadi khobar iso kholasoh iso sejarah iso hadis iso Quran iso ceramah iso ngomong dadi khobar iki sing iso ngrafakno khobar sapa mubtada pertama kali sing duweni ilmu dhisik pisan rupane ulama kiai guru ustad pasrahno berarti bapak ibu iki dina wayahe ngerterke anak dipondokno pasrah kelawan kiai ilmu angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu bakal maju entuk pangestu gendong bapak ibu swarga merbu hurufe telu ngain lamim ain iliyin munggah derajate lam lainun lemes kewes luwes milkon mulukun malikun wong sing dadi ratu wong sing dadi bupati wakil bupati dadi kiai wong sing duwe ilmu lam lainun lemes kewes luwes tenang mula ngain diwaca kasroh lam diwaca syukur mim diwaca domah ngain lam mati kasroh mim domamu ilmu ngaine diwaca kasroh kasroh karokat sing ana ngisor nek kowe gelem andhap asor ning ngisor karo wong sing duwe ilmu rupane kiai guru kowe andhap asor yai anake kula kersane pondok wonten ngene jenengan Pak Yai karo nyangking gula klopi rungokno iki sallallahu Muhammad lah kowe sowan karo kiai glendang kosongan kok kok anak pengen dadi kiai andhap asoro santri bektiyo kelawan kiai kowe kasroh dhisik ora apa-apa wa mayalil mudhofa yati khalafaan gu fil rabi idza makhudhifa senajan kowe dadi mudhof ilaih ra apa-apa wasane ajur ra apa-apa kowe dadi idhofa sing mudhof ilaih nomor loro kowe diwaca jer ra apa-apa angger kowe gelem jejer kelawan mudhof sing iso rafa iso nasab kowe kok gelem jejer kiai sing mulya besok senajan ngisor kasroh suwe-suwe kumpul karo kiai bakale mulya Allahumma ngain diwaca kasroh le sik le lam diwaca sukun sakinah mondok sing tenang nek wis mangkat sabar rasa mulah mulih ngaji kok mulah angger pamit bae mati angger pamit bae mati lho bae sapa aku nek bocah kok mulah mulih sing tenang ning omah niki kakean ujian nek sampean delok HP ning pondok niku gen cepet undakan lancan deresan lek ndang khotam mula mondok iki sing tenang mim domah ilmu domah niku artine kumpul besok kowe nek duwe ilmu iso ngumpulno werna-werna amplop teko gula mara ora ana kok kiai tuku gula adol gula lho ki napa bocah mula anakmu kon ngaji kerjane ra kangelan mergo cangkeme akeh wiridan kiai kok ora mbut gawe duite pirang-pirang mergi sing kerja ki ora awake sing kerja ki cangkeme iki lho
Nek lambene iki akeh obah-obah, kerjane ora kakan pola, medhun ngene iki lho, kes tak kandhani Lukman. Lho nggih napa mboten? Ngene kon ngaji kok emoh, ya Allah Gusti, pegel aku rasake. Iki pondok pirang-pirang ora duwe duit utang. Nyong ngomong nek gratis. Nek nyatane ora duwe. Pakane tumpakane motor. Ya Allah mobil duwe kok ngakune kere, tuku si PKH ngono jajal. Astagfirullahaladzim, kok syukuri ten pundi mula niki monggo kula jenengan ora kok ngalali sapa-sapa monggo niki wong pengajian komplit yo kanggo santri ana sing pertama ke bil jari diwaca jer kasroh dhisik le kasroh sik rapopo bil jari watan wen niatmu sing kenceng tujuan teko ngomah tulisi kitab ingat pesan mama iku niat sing kenceng bil jari watan nidak ki undang-undang karo sing gawe urip rupane pangeran seneng maca Quran poso dalail poso Quran poso manakib poso muteh tarik ruh sik santri-santri niki iki undang pangeran kok bakal entuk al ilmu al ma'rifat sarane kepengin entuk al ilmu musnadin lil ismi kowe nek kumpul karo wong sing duwe jeneng rupane ustaz kiai guru kowe besok ya duwe jeneng rupane kiai ustaz guru aja kesusu golek jeneng sing penting jeneng nek wis duwe jeneng ku jendang merok-moro HP-mu anu iki lho ganti anu mic-mu iki lho. Suwe-suwe tak banting mic iki kok. Ini ganti kraker-kraker. Ya, bayang iki. Mbik kok iso mutamati kabel iki lho. Shallallahu alaihi Sayyidina Muhammad. Iki Kang sing nomor iki Kang. Gen laris sonmu Kang. Niki santri-santri, ya Allah, santri-santri, santri SANTR lah itu. Yes. Monitor jam 11 punjul seprapat lanjut oke baik ini nek tak gembleng santri-santri iki ya Allah Gusti pun penganten tenang pikirane ditenangke sik pun sugih-sugih umroh kabeh amin Allahumma sing penting aja seneng golek elek wong ya aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa amal kula jenengan durung mesti ditampa ora usah golek eleke wong liya ya Allah iki dina senengane ya Allah ngelek-ngelek wong sing nomor loro sing rusak iku napa qaswatul qalbi ati wis atos pengajian mung tanggapan ki mung dianggep dagelan mun rak mantuk ora kepethuk gagih-gagih ora kepanggih beber ilmu saiki kudu ngerti ilmu kiai niku beber ilmu siji kudu lucu, loro wani saru, telu iso lagu. Nek rasa ngene iki ora payu kok. Gegere dunya ya Allah, kilatul khayak wong wis ora duwe isin. Wis saya tambah tuwa, rambut saya putih wayahe mulih, untu ompong wayahe ngerong, pipi saya kisut cedak bolongan siut. Ora krasa. Ya Allah. Wis saya tuwa lagune mengke dandang gula ndang tobaton ndang tawajuanon ndang biaton ndang dikira liku li syai'in siqalun siqal qalbi zikrullah kabeh ana sing nganggo ngumbah kula jenengan kotor ayo dikumbah oh kelambine lebokke mesin cuci omahmu iso mbok saponi tapi nek ati apa sing kotor ngumbah ngangge napa zikrullah zikir dateng Gusti Allah la ilaha illallah la ilaha la ilaha ayo dikumbah Pak ya Allah kok ora isin jenengan didelok Gusti Allah tumindak apik Gusti Allah nglirik tumindak Allah Gusti Allah pirsa kowe ning kantor Gusti Allah kontrol ning pasar kowe ora samar ning kebun ora gumun ning disangen paring dumadi listrik mati bengi-bengi semut ireng cilik iso tumpukan dami Gusti Allah ngerti kilatul haya wong kok ora duwe isin ya Allah turul amal dawa pengangen-angenmu Swidak 7 dosa cara tanduran wayahe panen umur 8 dosa kok urung dipanen malaikate kelalen Mbah ayo ndang tobat ayo ndang taat amin Allahumma ya Allah idza faraqur ruhul badan nalikane roh wis pisah kelawan badan Pak mau bungah-bungah mau seneng-seneng mau kelon-kelonan saiki ayo gragapi awak kula jenengan bagus kaya ngene ayo kaya ngene besok diodel-odel singgah dikecek malaikat apa ora ya Allah ajamat dunya amin dunya jamaatka ana ta sira sing ngumpul-ngumpulno bondo donya apa toh bondo sing besok bakal ngumpuli sira buka lawang swarga menungso apa toh sira sing ninggalno donya apa toh donya sing bakal ninggalno sira sawahmu amba ditinggal bero omahmu tingkat 3 ora digawa mobilmu songo ditinggal lunga anakmu nangis dadi lolo bojomu ayu-ayu rondo digenteni lek parno kupingmu rungok
Akotal ta dunya amit dunya kotal taka. Ana ta sira sing mateni donya apa donya sing mateni sira. Sirah gawe sikil-sikil gawe sirah awan bengi-bengi awan lem nyungkir walik ya Allah idza mudi alal mughtasili. Nek wis diwadahi padusan. Nek wis diwadeni ngene padusan ya Ibnu Adam. Ya Ibnu Adam. Monggo nggih. Monggo nderekaken. Monggo. Shallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Ya Ibnu Adam. Ana ta sira. Ya Ibnu Adam, tadhabu ila safarin baitin bi ghairi zatin. Anak Adam. Kowe bakal lunga sing perjalananmu panjang aja ngantek sangumu kurang. Ning donya utang tangga iso. Ra iso mangan njaluk kanca kena. Ning akhirat kurang sangu arep njaluk sapa? Ya Allah. Kowe numpak Innova. Kowe numpak Pajero. Mulai dina iki kowe besok ora bakal numpak Innova maneh, numpak Pajero meneh. Innova ditumpaki bojone bojomu. Ya Allah, nek wis dibutel kafan, Pak. Nek mikir kados ngeten iki Masya Allah. Ayo sak pola sak jangka namung pados mardotillah. Mugi-mugi kita sedaya sing tiyang sepa tambah istiqomah anggenipun ngibadah amin Allahumma. Sing mantene ya sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma. Ya Allah Gusti. Yo dibawani gegarane wong akrami. Ayo terus wayangan. Monggo ingkang badhe wangsul melih sinten? Monggo. Mulih kabeh yo. La ilaha illallah. Monggo. Sone iki iso kontrole kok muni ora ngono jenengan kok. Ayo. Iya nduk. Wong bebrayan bali wisma ora masalah babakan ayune, ora babakan bandane, sing didelok iki atine. Urip ning donya kabeh niki sing didelok atine, Pak. Ayu pira suwene. Ya Allah, nek ijen nom ngeten iki rupane ayu. Sak seman saweran 50.000. Tapi nek tuwa kempong pirot ora payu, mesem guyu dianggap nesu mergo ora duwe untu. Ya Allah. La ilaha illallah niki kali muhasabah. Bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati, bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Ternyata bolak-balik niku ilmu, Pak. Monggo pelan-pelan kula panjenengan. Ya Allah, la tadkhulul malaikata baitan fiha al-qalbu. Omah kira bakal teleponi malaikat. Nek omah iki iji ono asune. Kibria, kumedi, sombong, kumetrak, kementus, kemuji, sok suci, rumangsa paling pinter, rumangsa paling mulya. Ya Allah. Ya nduk terus nduk.
ati kula jenengan kesiram Quran tambah iman Allahumma. Ayo nduk. Luput pisan kena pisan. Mas Galih, nek bengi iki urung iso ya sesuk bengi lah. Ora kuwi maksude. Luput pisan kena pisan, sepisan pernikahan iki kanggo sak lawas-lawase donya akhirat. Allahumma. Ayo nduk. Engko tengah wengi arase mengok jam 12 terus ndonga. Muga-muga sinembadan apa ingkang dados maksud kula jenengan. Ngaten nggih? Heeh, nek urung jam 12 ndonga, arase urung mengok, malaikate urung medun. Donga urung mandi, mergo malaikate urung dugi. Ana nek wakil bupati kiai mulih ora apa-apa, goblok-goblok aja mulih to. Sing kiai mulih. Iku nek kiai mulih ora apa-apa. Nek sing goblok-goblok aja mulih. Wong kiai wis di swarga kok. Dadi ora butuh donga, ora butuh. Lah nek awake dhewe sing kire-kire. Ayo nduk lanjutke. Ya Allah. Yen gampang luweh gampang. Ya wong jenenge jodoh nek arane gampang yo gampang, nek angel yo angel. Temenan kok. Nek wis muni gampang ya Allah mangkat kerja numpak bis. Untel-untelan wedok kepidak sikile, sorry ya Dik. Jaluk nomere dadi jodone nek angel ngantek tuwek ngene iki ora rabi-rabi. Gayane pilihanmu iki hasratmu keduren kok. Wis sembarangan saanane ngono seperti kok ya. Lek ngepingin aku. Ayo nduk lanjut nduk. Yen angel kala Angel ya ora kaya juduk. Telung perkara kang tan kena kapurba pangwasaning manungsa, siji tekanipun kabejan rezeki, loro temuning judul rabi, telu tibaning palastropati. Iki lho piye to kok miki kok iso metu-metu sing mati sing ndi to iki? Oh, kontrol kae. Mati urip paten ana wae lho. Paten ana. Ngrusak utek cah kuwi ya. Niki nyun sewu. Rizki niku nek kadung angel ya ora kaya rizki, jodoh nek angel ki ya ora kaya jodoh, pati nek gampang niku ya ora kaya pati, nek angel ya ora kaya pati. Nggih napa mboten? Mergo pati jodoh, rizki niku panduming Gusti, Pak. Nek angel ora kaya jodoh, nek gampang ora kaya jodoh. Nek angel ya Allah anak gede urung entuk bojo lek bingung sayembara sapa-sapa gelem ngepek anakku tak tukono bebono mobil dipajang ning ngarepan sing nglamar pirang-pirang ngadeg kemrecek ndodok kemroyok mleding kepising baleng rapi mobil didol lah dalah terusno nduk terusno ayo tan kena tinumbas harta pangkat rizki disogok duit ya ora iso. Mati Israel kon mundur sedina disogok arta ya ora iso. Jodoh dibayar pira? Nek ora jodoh dibayar pira ya ora iso. Ditibakno, dicunjung teboke apa enake? Ya nek dijunjung. Nggih mbut gawe ayo. Ceket-ceket. Wis mulai kabeh, kiai mulai, bupati mulai bar ngono.
ingkang arepa gumantos tengah wekdal. Tabuh leng-lenging driya mangungkung kanduan rimpang. Setengah kali welas muga sapa waras ikhlas pitungkas utang lunas bekakas-akas. Lenggah siniwaka Raden Narayana Sang Prabu Dwarawati iya Sang Pujangga Pandhawa titising Wisnu Sang Bathara Prabu Kresna saka lafal Harisna nganggo sak nganggo sin nganggo sot nganggo sak artine nandur nganggo sin artine jaga nganggo sot ikhlas murni. Sapa ingkang nandur becik ngono apik, sapa ingkang nandur ala ing ngono wahyuning sirna, sapa ingkang jaga awak bojo anak keluarga saking panasing geni neraka ku angfusakum wa ahlikum naro bakal klumpuk sak keluarga mengolawahing swarga. Ingkang ikhlas murni ngupadi ridhaning Gusti Sang Pujangga Pandhawa perang Baratayuda musuh Sata Kurawa ingkang dibantu Ratu Sewu Negara merang jurit Pandhawa kelanten kapimpin kan mong dening Kusir Narayana Prabu Kresna. Ora gampang lenggah kamulyan jati kauji coba Sang Pujangga kagungan putra nyabang Sumbirawati ora bekti kelawan wong tuwa Raden Steja Bama Narakasura gawe rongeh susahe wong tuwa Swanang Dwarawati gawe geger susah Prabu Kresna ketekan kelawan kang putra pangandika ingkang dereng kawya sing lisan. Anakku nger bocah bagus, bocah ganteng, bocah barek. Ketinggal wajah-wajah padang kabusek kotoran semulan poso siam iki padha kalal bikalal kosong-kosong kelawan kanca dulur silaturahmi ya ketinggal wajah-wajah suwarga nglumpuk kaya ngene. Muga-muga sing do utang iso nglunasi, muga-muga sing utangi wonge lali. Ya. Dintrime kaya ngene, Nger. Kadingaren janur gunung ana wigati apa bocah bagus? Ora katimbalan Swanang Dwarawati, anakku Steja Bama Narakasura Traju Tresna napa, Nger? Ngaturaken sungkem budi kunjuk. Pun putra Steja ngaturaken sembah budi kunjuk Kanjeng Dewaji. Iya, Nger. Iya. Sembah bektimu Kanjeng Rama Tampa ya wis pangestune Kanjeng Rama wae ya Nger tamanana. Mugi dados jimat parinipun sajiwana kula Kanjeng Dewaji, Nger. Asat keringetmu sakwise istirahat lenggah. Saiki ki matur ana apa? Aja kesuwen. Iki wayang ora kaya wayang tenanan nganti tekan subuh media. Iki subuhan namung media dakwah wayang iki ringkesan. Mula satset las terus das jam 12 donga aja kesuwen omongan ngantek siji-siji mulih kuwi siji lunga kowe ndonga ora duwe kanca. Mula matur ya Nger. Nggih. Nyuwun pangapunten galak asrung tembung menawi wonten salah ukara kan putra nyurging samudra pangamsama Kanjeng Dewaji ya ora apa-apa piye Nger. Warat ingkang kula tampi napa leres. Adi kula Pringgondani, adi kula Gatotkaca jatuh krama rabi kelawan adiku Endang Pergiwa Kanjeng Dewaji. Iya Nger. Pawarta sing mbok tampa ora kliru. Adimu pancen dina iki kaijab kabul kala wingi
malahan ngrawuhake Kakang Semar sak Wajabala saka Demak Bintara paling Panjaludonga Kanjeng Dewaji. Piye nggih? Nyuwun pangapunten Kanjeng Dewaji. Kula niku enten titik-titik kelawan ingkang pergi. Ning kenang apa bejo ingkang nampi Garutkaca. Mboten ketrima napa Kanjeng Dewaji, sengkala napa Kanjeng Dewaji Kang Putra Steja. Aben-aben dewa nibakno wahyu sing nampa Garutkaca. Aben-aben kabejan sing nampa Garutkaca. Rabi wae kok Garutkaca. Senopati Ngaloga parang Baratayuda milih Garutkaca. Napa kula ora iso mabur, kula mabur iso. Apa kula kurang katos, dada kula atos. Iki ngrembug apa to, Ngger? Ngrembug apa? Sareh to, Ngger, sareh. Mun ngeten mawon, Blakasta blakotan terus terang. Kula sowan ngabiyanta dhateng Dwarawati badhe nyuwun sabiyantu. Dhateng Kanjeng Dewaji munggah kayangan Suralaya wahyu ampun tiba Garutkaca rabine bubarna. Jagat dewa jagat. Perkara halal sing dibendu Gusti Allah wong pegatan. Wedok dari wong ayu pirang-pirang yo, Ngger. Aja kaya ngono wis kajatuh krama kalawan adimu Garutkaca kuwi adimu, Ngger, kowe tunggal mbah. Aja kaya ngono Doji. Adi-adi, cinta-cinta. Sing kula tresnani, sing kula sayangi. Rabi karo Garutkaca wong ayu. Pitik cilik ditaleni gede-gede kejekur genthong. Cilik-cilik tak openi bareng gede kowe ora rabi karo wong. Gawe lara atiku Kanjeng Dewaji, ora iso misahke Garutkaca. Wahyu mboten pun paringaken putra Steja napa kelakon Dwarawati. Kula punjung batang sayuta Kanjeng Dewaji, nuwun pamit. Kae iki apa bocah kok ora kok ngamuk karepe dhewe iki piye maksude to ya, Ngger. Wong ayu pirang-pirang kok. Wis dinikah kok ya jejeg senenge bocah kae. Ijo-ijo aja diunduhi. Wong sing abangi pirang-pirang. Sing duwe bojo aja dirusui. Wong sing prawan iki pirang-pirang. Bocah kok kaya ngono jek seneng rondo wae kok. Adiku Pandhawa, adiku Di Werkudara, Kakang njaluk ngapura, Kakang Semar. Kuwi arep bangun kayangan rupane kayangan batin menungso. Sampan undang Semar, semek mesem ora samar. Semar, mesem wis ora samar. Sampeyan gawe guyu, sampeyan beber ilmu. Ning aku diprasangka ala. Sampeyan bangun kayangan-kayangan Junggring Saloka. Bandingi kayanganipun Kang Bapa Bathara Guru. Aku iri kawan sira Kakang Semar. Aku cemburu karo kowe Kakang Semar. Kowe pamomong aku pujangga. Akhirnya aku ketiban. Afat anakku ra ndek tok-tok krama, anakku ra ndek unggah-unggah, ra ndek agama. Ger anakku ger Garutkaca. Sabar yo, Ger. Kowe bebrayan bale wis muni tebae to ning gesang jegur segare karupan. Iki ombake gedhe pirang-pirang, cobane werna-werna, sing sabar sing kenceng. Rapatno barisanmu yo, Ger, perkara telu sing tak welkas karo kowe yo, Ger. Lenga kayu gapuk, lenga nek sing siji meneleng siji lunga. Kayu entukno kaya guyu, ra entukno kaya guyu, gapuk nek lega-lega ya dipuk-puk. Nyuwiji nang pangeran, Ger, anakku, Ger. Sing pantes nampa wahyu kanarendran dadi senopati Ngaloga kowe Garutkaca apa Steja? Sing atos dadamu apa dadaku Di, adiku Di?
Sing pantes rabi kowe apa aku? Yo, lapangan pelausan digelar di. Yuk, jadi sing atos kowe apa aku? Gatotkaca Taniya, aja kelon di aku sing teko di. Dumbe Gus sae ampun esmosi paman enten apa siagakno kowe Patih Pancatnyana ya pamanku Patih Pancatnyana wong Traju Tresna klumpukna ngluruk nang Pringgondani aku arep njedi ketrimaning uripku sing pantes nampa wahyu Seteja apa Gatotkaca. Tugas kula nek ana wong sing licik Antasena ngomburi kowe tak tugasno rombongan anak-anak lancur Pandhawa sing teka wingi mburi dhuwur ngisor Antasena Gatotkaca. Antaraja Wisangeni kowe tanggung jawab. Gus kula tak matur. Apa? Wong ayu pirang-pirang. Wahyu tasih kathah, kabejan tasih kathah. Kula aturi monggo, kula aturi riyantuh Gusti Allah maringi kiambak. Wong ayu mengke kula dherekaken nuwun rega pinten? Ora kuwi. Rega-rega kaya ning hotel kuwi. Sarangan murah-murah. Cinta itu tidak bisa seperti itu. Hatiku ora iso pisah. Hatiku ora iso pisah. Kemana akan ku bawa derita hati yang luka, dendam benci karena cinta. Walaupun emas bermata, beribu kau kata cinta, namun akhirnya kau membuat luka. Kasih sungguh kejam hatimu pada diriku. Rupanya sudah biasa kau mengkhianati cinta. Air susu kau balas air tuba. Kalau ku tahu begini, tak mau aku bercinta. Lebih baik kini kita berpisah. Malah dangdutan joget. Loro, cintaku aku bawa kemana? Wis rasa kayak ngomong. Wah gaya malah dangdutan enak iki mau. Joget keliyar. Kemana akan aku bawa derita hati yang... Wis! Gatotkaca, kakangmu alapangan metu njaba. Aja kelon wae. Mangkat bayaran, ra mangkat ra bayaran. Iki nek ngantek ora mangkat rugi-rugi dhewe wah, tak turutane ya wis lah. Hidup-hidup olahraga tengah malam. Wadyabala Traju Tresna. Ayo padha nglumpuk perintahe Sang Ratu Seteja Bama Narakasura ngluruk nang Pringgondani gegeri. Yo Budi.
ngene. Ora usah kesuwen. Iki perintah, ngaji golek teri kelangan bandeng. Maksudipun mentelengi kiai subuh ra iso tangi. Oh ngoten. Tanggung jawab kula mengke mulih pengajian kula keloni tindeni bantal guling sing kenceng. Motone kula lim alteko arep nguyuh kula sumpeli bekakasi arep tangi gelem letakke ndase gak sida subuhan. Bagus. Cocok. Aja nganti ana do subuhan. Tugas kula napa bos? Tugas napa bos? Weh, lawan desa Sidomukti masjid kiwa tengen lawange Joko. Tugas kula. Mengko nek ana wong kledang-kledang japapat nyekel pik andan teka gulune tapun cakeme kae. Kula aplau bengak-bengok ora ngenek wong kelon. Siap bos, ayo Kang. Kowe karo aku kabel mik suwek. Mengko nek ana nyekel andan nyekel mik tetep ke lambe nyetrum ndret-ndret bongko. Bagus. Dong kula napa bos? Kowe aja ana wong syukuran. Ana aja ana wong ngundang pengajian. Wong anak rantau halal bikalan do golek biduan. Sawen lebih kotang ana ombe-ombenan iki ana sunatan ora golek hiburan malah pengajian. Wanase ra karuang ngeluap-luap bengak-bengok jam 12 kurang seprapat ra medun-medun bajingan. Bajingan bareng ngaji terus mangan. Bakul roti masak opo kowe? Ya. Kowe aja kuwatir engko kei roti butel-butelan kowe. Sponsor iki ben laris. Nek mboten pengajian undang napa dangdutan. Jogetan saweran lebuke kotang. Aja nggo biduan sing kudungan korek ngunduh tawon. Biduan sing roke rodok nyincing, nek joget rodok mleding. Wah, biar golek sing larang. Papala. Palapa. Entek keliru atikan. Ya, wong pringgondani Antasena Caidan. Kowe aja mlaju dhewe musuh Antasena padha padha nyidam terbelo-belo. Kabeh bareng-bareng gawa jala kamburi Antasena dijala dipingkut, gawa tengah wana keprindhase uyup geteh bareng-bareng dhewean modar kowe. Kaca sing sabar ya Le. Endang pergiwa sing sabar. Maju kena mundur kena. Ora nuruti perintah rajaku. Tak turuti aku salah. Ya wis. Kudu manut.
Sita. Mel. Lai la ilaha il. Muga-muga ora do lempoh. Iso umroh krana dzikir la ilaha il. Mbegegek ugek mbegegek wi kenceng ugek wi polah. Senajan polahe donya kaya apa, ayo sing kenceng lek gondelan agama. Sedelongkas tengah wengi bareng-bareng donga. Iki ana wonge apa ora iki? Iki nek ora tak tilak-tilaki kuwatir do mulih kabeh kok. Bupatine mulih, kiyaine mulih. Lah terus aku wong mulih kabeh aku ngomong karo sapa? Ini ora tak tilai jebul entek suwe-suwe bar iki. Iki ana wonge. Lanjut. Iya linggih meneh aku. Aku ki kuwatir kok. Kangane terus mulih hadine melu mulih. Gus Toha, kowe arep mulih sisan ora kowe? Pengajian gedung rasa teko daripada urung donga mulih ngono kuwi. Kecuali nek bupati wong padha kiyaine kok ngawur cah kuwi. Kok malah wong guru ngantek arep mantu barang kok ya ora rembukan barang kok mulih dhisik. Lah nek wakil bupati ya pantes. Kae ana acara sesuk lunga. Aku ya arep lunga. Lah kok malah lunga kabeh. Kae ana apa kae? Kok kon mlumpuk kabeh iki ana apa? Ah, ngeten Gus. Kang Raka Mas Bagus Gatotkaca badhe kajatuh krama ijab kabul sampun wingi dina kelawan Mbak Yu Mendang Pergiwa. Pun kula nekseni kula melu ngayu bagya mangan gedhen kok. Ya terus iki ana apa? Ah, ketiwasan. Wong Traju Tresna gawe geger Kakang Stejo. Wah, masalah bos.